Prabu Rama Wijaya. Monggo langsung nata ya. Ayo. Bo, biar bisa bunyi, Bo. Nah, ben mune Bu diparingi. Sukune pundi suku? Nah, suku. Ra, ma, wa, pundi sing asal wa? Nah, maju ya. Wa, ya. Ben mune wi asal napa? Bagus. Iya. Geser mriko. Geser, maju. Nah, maju sekedhik. Arka maju sekedhik. Nah. Cobi diwaos sama saged dereng. Cakra manggone teng pundi? Nah. Suku manggone teng pundi? Nah. Wulu manggone teng pundi wulu? Wulu teng pundi? Manggone. Nah. Nah, yo. Cobi diwaos saking mriko sareng-sareng di bawahe, ngisore. Nah. Yo diwaos sareng-sareng. Prabu Rama Wi. Iya. Sing apik Mas ki didelok ndure. Nah. Yo diulangi sing kompak. Setunggal kalih tiga. Prabu Rama Wi